iki nyapo kok dadak pleset barang iki lho. Wis tak omongi. Mosok gak kota mitik kulit gedang. Kok jengat lho, kleru lho. Wis tak omongi. Brengose ngadeg lho. Nah. Pacarana. Kono ki Kowe iki sing ngebom kene barang kowe ngeblong kene kok kowe ya golek lucu lho. Saka carita nalika semono. Ucap kacarita nalika semono sang Gathwaca sampun pinanggih kalian Jahayu Wara Pergiwa. Wayang kula aturi omong-omongan. Kabarmu apik ya? Apik. Sampeyan sehat toh? Sehat. omong-omongan ki Terus sampeyan mau kok kene numpak apa? Yen mbak kendaraan. Walah. Lek gendaan ning jaba kono aja ning kono mancaku. Piye to, Mas? Omong-omongane wayang. Jare kok Jadi kon ngomong-ngomongan. ngomong. Lho maksudnya omong-omongan iki anta wencana carane omongan cara wayang. Ngoten. Gathwaca ya mrepeki sang Pergiwa. Giya. Aduh. Pun wonten timbalan ingkang dawuh. Wonten tinawelan dawuh Kakang Mas. Ya wis. Ayo ngomongne tresna to, ngomongne tresna. Pun Kakang tresna banget karo sliramu Pergiwa. Kula injih tresna kalian panjenengan Kakang. Mosok Saestu. tenane Sik ketoke Gathwacane kulino cangkruk medang iki kita omong-omongan iki. tresna karo aku Injih Kang Mas. demi Allah. Demi Allah, wallahi. Ya wis ayo. Ayo Kang Mas. Golek hotel cedek-cedek. kowe iki kok tak susul kok. Lah kowe wis ndek omah ning Pringgondani kok. Cara tembunge ngokone dagelan utawa pelawak. Leres. Bareng nyanyi kok ya apik. Asline sampeyan ki penyanyi apa dagelan? Asline dagelan. Lho kok iso nyanyi? Gandeng tuntutan zaman, Pak. Lho sing nuntut sinten? Kahanan. Kahanane sapa? Kahanan ekonomi kula, Pak. Mas aku Jenengan iki mulai jenenge uber. multi talent iki ngono kuwi. Apapun bentuknya seniman harus ada kreativitas dan selalu berkarya dan berkarya. Oh ngono. Oke. Dados nek zaman sakniki mboten update, mboten upgrade itu susah Mas Gareng. Oh ngono. Dadi kudu tetep kreatif, inovatif dan liya-liyane. Oke. Oh. Dados ngeten iki kula matur nuwun, apa yang harus kita bawa di Karangdinaya malam hari ini. Sebab wong Salwangsul mesti tindak ngriki, mesti kecangking. Oh ngono. Oke. Terus Mula tresna kula kagem masyarakat Karangdinaya. coba le karo dibenakke. Mboten wonten ngajeng kemawon nanging wonten wingking kelir. Oh ngono. Oke, mudah-mudahan kekompakan dan keguyup rukunan ini akan menjadi pondasi yang kuat masyarakat Karangdinaya lebih hebat dan bermartabat. Tepuk tangan untuk Luar Karangdinaya. biasa. Kekompakan, Oh, penting. kebersamaan, Betul. terus saling bau membau, Leres. bersatu padu bangun Nah, dusun. desane apik, dusune apik, nautane apik, ning nek masyarakate urung iso apik, niku namanya juga kurang sukses. Wong ngono. Oke, Bisa. harus ada sinergitas di antara pejabat dan masyarakat. Iya, masyarakate apik ngolek sinata ora apik ya kurang becik. Iki. Jadi satu ndo sabilik-bilik lah. Leres, intine. leres. Bebarengan. Loh, mula gen mriki mesti ora ganti liya. Dalange jenengan, pelawake mesti kula kalih Mas Klutu. Sing ngomong Ora sapa? ganti liya. Sing ngomong sapa? Loh, sampeyan Nyatane urung tahun plarene blas. Loh. 2 tahun gak rene ubelmu. 2 tahun kowe ya ora rene ta? Rene Pak. Benar. Iki kan ora apa-apa kuwi jenenge selong-seling ben ora waleh. Kene iku Golek sampean terus wong kene mungku. nek saiki Ngono. sampai ditimbali rene, kira-kira sing membuat bangga masyarakat Karangdinaya. Karangdinaya. Wis, insyaallah janji kula akan saya penuhi. Apa kuwi janjine? Tahun depan itu 50%. Besok tahun depan 50%. 50%. Separuh harga. Loh, 50%. Piye kuwi? Jane jan apa? 50% DP, 50% pelunasan. Ini kok oh, ayo padha wae Iki kowe lah. jenenge ora nyenengke atine piyai kene sama iki. Kowe iki jenenge ora Piye to kuwi? kompak. Nek pancen piye kene iki semangate gedhe nggone ngrawuhi penjenengan. Nah. Penjenengan ya kudu didukne ben terjangkau. Masyarakatnya semangat, pejabatnya semangat, bakule semangat. Apapun pengusaha di sini para petani yang semangat. Nah ngono.
Kula niku wis Ayo. teng Karang Dina iki ku udakara Ping pira sampean? ora ketung, Pak. Wis lali saking Lali oke. kan. Pancen digawe lali wedi nek genep 10 ora bayar kok. Lah kowe iki Mas. Pancen digawe lali aku ro kok iki. Tapi piye-piye? bengi niki kula sing paling tahun 2026, Nggih. Nah, sing paling isin mek tahun 2026. lah ngopo kok Nyapa kok isin wong sini Kudune bali wis wae seneng. ra isin lho kepiye to sampe. marem? Nah, Marem itu tahun-tahun sebelumnya. Nah, Tapi untuk tahun 2026 hari ini isinku kaya-kaya ora iso dituku, Pak. Malu. Malu, Pak. Apa sebeba? wong yo pakeliran. Sebabe, apa sebabe? Pakeliran apik, terop apik, tamune ya apik, masyarakate ya apik. Kok sampean isin ki ngopo? Awake dhewe iki lho tanggapane larang. Nggih. Terus mbok wae klambi kok spray ngene lho. Weh, do seneng kan lho. Wong-wong iki do seneng ki lho. Kowe ora ngerti sejatine urip ngene iki. Sejatine urip apa? Lho, ora kudu klambi kuwi apik. Apik klambimu nek nggon pakertimu elek kepiye jajal? Percuma. Klambi elek ning pakartine apik, enggak masalah. Peluang kowe tak klambeni elek ning atimu apik. Saiki akeh sing ning TV-TV klambine apik ning akhlake elek. Ngono lho. Kuwi tak judoi. Dudoe ning TV-TV. Lah terus Iki tanggapan lho. Awake dhewe iki bayaran iki jutaan. iya. Ora trimo jutaan puluhan kok ya. Puluhan. Aku ngantek mumet kok. Piye? Iya, puluhan juta lho. Lah Nggih. iya. Rene klambi kok sawal bantal lho. Esuk iki mbok digolek ning kae sing rada apik, rada murup Ngene iki. ngono. Aku ki isin karo Pak Bianto. Lah kenapa to kok malu ngisin ngopo? Bener. Klambi koyo ngene iki yo. Mas, Weh, iki sampean ki tidak tahu filosofi. Kenapa di Karang Dinoyo ki tak gawe ning ngene ki? Dek iki lho aku lho sewu. Aku ro iki. Napa? Iki lek tuku yo ning pasar kene ta. Dek iki pas main ning kono. Ojo banter-banter. Ojo banter-banter. Wong ki ngene lho, kowe tak gawe ning klambine lah apik to. Bentuke ana nada, ana gambare apa ki jenenge organ. Ini lika-liku kehidupan. Wong ki harus pakai nada. Ngomong karo tangga ya kudu gawe nada, ngomong karo sapa wae kudu gawe nada. Tidak dengan nada yang tinggi tapi nada yang rendah. Penak le jagongan. Ngono lho. Kuwi pembelaanmu. Loh, kok pembelaan pripun? Asin iki mek golek sing rego murah. Iki ora trimo to karo aku ra. Yo ora trimo, ngene iki kok ngene iki lho Mas. Heeh. Engko ning Mas potong baju 3 Lah mbok omongne nyapa. Kok nyewa ta kuwi an? Ngono. Nyewa bajune iki. Delok to, sing mirsani wae sederhana lho. Kok sampean njaluk wah ki ngopo? Urip ki aja diwahke ning uripa sing sederhana, ngono lho. Sederhana iki sing wong lanang-lanang. Ah, Tapi terus? lek sing wedok-wedok iki nun sewu. Ngopo? Iki macake nun sewu. Delok to wong wedok. Apa? Sederhana iki wong lanang-lanang. Kenapa? Delok iki wis nun sewu. Nggih. Ini realita yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari. Maksudnya piye kuwi? Nun sewu Mas Rudi Gareng. Ya. Izin. Delok no wedok-wedok iki. Ayu-ayu. Tapi sing putih-putih to sing wedok-wedok. Lho, Dan putih-putih. Sing lanang Dan ireng-ireng kaya ngono kuwi. Realitane nang endi? Realitanya seperti ini. Saya bisa menggarisbawahi bahwasanya wong lanang iki mengorbankan jiwa raganya, mengorbankan fisiknya Terus. demi kesejahteraan atau kecantikan seorang istri. Bener. Moto dalam kehidupan rumah tangga wong lanang itu adalah happy wife, happy life. Lho. Happy wife, Happy life. Bahagia istriku, hidupku akan bahagia. Mulai dulu sing wedok ayu-ayu, sing lanang ireng-ireng. Sing wedok jilbabe apik-apik duluan Pak Deki songkoi lho bulak kaya ngono iki. Iki perjuangan seorang lelaki loh Mas Rudi Gareng. Lho kira mboten. Perjuangannya maksudnya piye? Kamu jangan merendahkan seorang wanita lho. Saya tidak merendahkan, tapi ini realita dalam kehidupan Wong lanang berkorban. Berkorban. Nyambut gawe. Nukokne skincare. Nukokne jilbab. Wong lanang iki ngantek tuku songkok ora kuat. Ora kober. Wong wedok ki siji jilbabe 12 Mas. Tapi wong lanang kuwi siji sangka yo sitotok yasinan yo kuwi tahlilan yo kuwi nglayat yo kuwi ya ora ya ora ya ora Iya. wong lego ayu-ayu kaya ngene iki bos delokan ya ora Iya. hidup lanang kuwi enek kata-kata paribasane dolanang boling kena beling Apa ngono? sing wedok glowing sing lanang gulung koming Oh ngono. lho iya lho bos perjuangan seorang lelaki hidup lanang
Dek aku ro kuwi wong wedok tuku wedak sing lanang pekok ndadak. Oke lho. Iya, Bos. Wedake larang kok. Larang kok. Arep kowe ngomongke wong lanang, aku sebagai seorang laki-laki tetap membela harkat martabat seorang wanita. Sing mbok bilane apa? Wong wedok dandan ayu ngene iki karena apa? Menghias wajahnya untuk demi kebahagiaan seorang suami. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Kapokmu kapan? Wong wedok ayu mergo Karena untuk suaminya. sing ngomong sapa mergo dandan ayu ki nek tontonan, Bos. Mergo nglumpuk karo wong akeh. Jajal kok ning omah ge daster jebol-jebol. Ora wedaan. Ora wedaan. Wajahe ngelongo. Wajah ngelongkop ngelongo koyo kuwi. Jilbab wis madul-madul. Wong lanang didoli apa? Hidup wong lanang. Hidup apa itu? Hidup apa itu? Hidup. Kayak ketuaan rasa melu. Bene to kaya. Alah, Ayo. ketuaan. Wong wedok kuwi toh nyawa toh pati lho. Totane apa? Saiki wong wedok-wedok mbok paido, kowe tangisu sing nyepake ngombe sinten nek mboten ibu-ibu, nek mboten wong wedok. Sing nukokne kopi karo gula sapa? Wong lanang. Lah yo. Tuku dhewe iki. Sing ngomong sapa? Tuku dhewe iki buke. Krungu kupingmu kowe. Krungu dhewe ya, Mbak. Tuku dhewe. Ayo. Duit kondi. Kerja dhewe. Loh, Ayo. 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 Hidup apa itu? Hidup itu. Udara. Kowe aja kalah. Ngomong kowe. Kita ini laki-laki. Oh iya, Mas. Tidak Ngomong, boleh ayo. jatuh. Iya, Mas Hereng. Arep kene boloku. Tuku kawe yo ngopo? Tablek sing Kok nukokne. sing genah to, tuku kopok piye to? Sing genah. Sing genah. Apa ya? Ayo, masa ngomong tuku apa apa ya? Kowe iki modelmu ngene iki kok belani wong lanang. Wong wedok, iki meneh bahasane iso tuku nukokne kopi nukokne gula. Nggih. Ning sing nukokne kompor sapa? Sing nukokne kompor wong lanang. Masa Ngomong tuku sapa? Kayak ngapusi sinden-sinden kae. Ora mungkin. Masa ora? Ora duwe bojo tuku dhewe no. Ora ndek bojo to? Ora ndek bojo tuku dhewe malah dengi kompore. Kompore dhek yo ngono ya. Nyapa? Tetep wong lanang. Ayo, aku belani wong wedok. Hidup wong lanang. Gila. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang kudu hidup. Oh, Soalnya nek wong lanang ra hidup, wong wedok bingung. nah. Ayo. Kowe yo aja nyalake wong wedok. Lah, apa? Kowe tanpa enek wong wedok kok hidup wong lanang tanpa wong wedok sing menghidupkan teke wong lanang sapa kowe? Aho. Tuk. Tek. Aja kalah lho, Tuk. Aja Kapan? kalah. Tak berani, Pak. Kowe karo aku kudu anu. Oke. Ayo Tenang. sapa? Piye saya menghidupkan wong lanang sapa? Wong wedok. Oh, teko wong lanang-lanang iki. Engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Nah, iki lho. Lah parang bingung. Kadang-kadang yo tekil. Sepurane Mas. Wong wedok kuwi paribasan telapak surga di bawah kaki seorang ibu. Piye kuwi telapak surga iki piye to? Apa? Piye? Telapak surga piye kuwi? Apa kowe? Kowe kalah kowe karo wong lanang kowe. Sik, Oh, surga di telapak kaki ibu. Nah, ngono kok. Ngapa? Telapak di surga. Surga di telapak seorang bapak ramudeng kowe. berarti lek surga di telapak kaki ibu. Surga itu terletak di bawah kaki ibu. Kuwi pepatah lho, Duk. Berarti lek ngomong antonim sinonim perlawanan kata, berarti sing lanang iki telapake neraka. Dijejak kowe kobong dasmu kowe. Lah, lho, ayo. Ayo. Tapi wong wedok ki eling ngono lho. Nyawa. Arep kepiye-kepiye sing tangi dhisik dhewe mesti wong wedok. Terus Subuh wis isah-isah. Engko turah wektu sik umbah-umbah. Awan sithik ngeterke anak sekolah. Engko sik kerja, Sik kerja mulih awake lagi saya mlebu kamar lagi lumah-lumah. Lho sing lanang kok wis mulai gerayah-gerayah ini. Ya Jali, ayo. Loh, Ani kowe. kuwi kewajiban seorang wanita melayani jasmani maupun rohani. Lah nyapa? Lah lek wong wedok ora gelem melayani wong lanang tuku apa piye? Coba iki. Nah, iki lho. Iki lho prinsip apik. Lho ya lho. Lho, tuku apa piye? Lho saiki mu 200 jos. Oh, Hidup lanang. Oh, tak tuku kabeh iki berarti iki. Kowe aja ngejak tuku ya. Loh, iki ngomong perdebatan lho, Bos. Perdebatan persamaan gender, emansipasi seorang wanita dan pria, kedudukannya sama, sudah disahkan oleh negara Indonesia bahwa seorang ibu adalah Apa? tiang negara. Ibu adalah tiang negara. Bapak-bapak ini sudah diakui bahwasanya tiang jaler. Bagus lah.
Dadi negara nek ora enek jalere. Lho, ora Kowe yek maido, kowe dosa lho. Lah nyapa dosa? Masya Allah, pangapunten Mas. apa? Ibumu mbiyen leh meteng sakmono suwene Mas Kluthuk, sing ngukir matamu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing ngukir lambemu sapa? Sing ngukir kupingmu sapa? Sing ngukir alismu ki sapa? Tapi ingat, Ngapa? ukir iki ya ukirmu. Ukir. Masaku. Ibu ki manusane kae. Gen-gen lho. Pak aku Dadi ngene, sing ukir ki wong lanang. Wong lanang, Pak. Sing wong wedok ki nek ora diukir ya nesu. Ngono lho. Lah Ayo. Tumpah darah seorang ibu nalika meteng 9 tahun 10 bulan biyen rekosane kaya apa? Kowe ora ngerti rasane. Wah, suwimen ki jane meteng apa tumor lho. Dadi ngempet Mas, ibu ki ngempet. Mula awake dhewe bekti karo seorang ibu. Mergo enek unen-unen sing apik, ana tetembungan sing bijak. Anak siji kuwi urung karuan iso nyenengke wong tua siji. lho. Nek wong tua siji sok kala iso nyenengke anak 5. Digdoyone wong tuwae ngono kuwi. Ayo kowe bektimu karo wong tua apa? Loh, Bekti kowe. wong tua aku wis tak cukupi kabeh, Pak. Cukup apa wong bapake mati malah tinggal ndelok bal-balan apa? Loh, Piye? pancen yo aku pas pur-purane gede yo. Ku yo bekti lho. Golek bal-balan nek menang nggih slametan. Iso Nggih slametan. Ora, Pak, ora tahu. Enggak tahu, Pak, mosok. Dadi ngene lho. Enggak tahu, Pak, kadang enggak tahu. Ora to. Mosok. Dadi Kowe karang tak ewangi malah. Tapi aku Karang Dinoyo niki cinta perdamaian. Nah, iki lho, Karang lho. Dinoyo ini cinta kesejukan, Iya, iya, cinta Nah, keharmonisan. Wong wedok karo wong lanang aja Niki, Pak, dibedak-bedake. Pak. Iki lho tembunge sing beda aja dipadak-padake, sing Sing padha padha aja aja dibedak-bedake. dibedak-bedake. Kabeh sayuk saeka kati seiring sejalan. Nyawiji dadi siji. Heeh, duduk sama rendah, berdiri sama Tinggi. ngono. Lah, kowe- Persatuan kesatuan Karang Dinoyo. Oke, oke. Aja mau pecah. Hidup wong lanang. Kene hidup wong wedok. Lah Lah sing mari niki, Pak. eh Ketoke sedulur ning nek nggon pilihan ki aja beda. sing marahi sapa? Niki kok Kuwi apik apa elek? elek. Lah elek kok mak terokne. Lah nek ra taknut lah aku ngejak sapa? Loh. Yo, Nek iki sing apik-apik ngono lho. Mangsamu kene Balik bersih dusun. Bersih dusun, Nah. lho. bersih dusun Eh? ben Dusun. Iya ora ono Are- dusun. kula iki Mbah Pre tak ngoyo alamat Kepung ngono. Lah terus Apa? Tak kira ning Kepung ngono. Lah terus Pangkal di pasar Dinoyo. lah iki semangat luar biasa warga Mas, kene kok wong suwe iki kalah banget. kalah karo sejarah. Iya, iya. Noto. Kaki danyang naik danyang kaki bumi nini bumi ki nek wis kadung tresno kuwi ora nyawang ngendi nggone. Iya. Baliki ya tetep ning sumbere. Iya. Dadi sampean ki rencanane karo danyangan kini ditresnani. Matur Ngono suwun. lho. Iya, iya. Dadi sak lawase sak bosoke ya tetep kowe. Insyaallah malah saking tresnane awakmu. Iki mau aku wis kepanggil karo panitia. Oke. Panitia. Ini karena kamu sudah sering pentas di sini. Oke. Ini kamu nanti akan menjadi ikon pasar Karangdinoyo. Alhamdulillah. Ikon. Ikon. Ya ya ben ketok ya. Sesuk iki sampean dikek ning kono terus dicor. Bentuk Klitik. Klitik. Tadi aku ngadeg langsung dicor. Seneng Nah. we. Terus Seneng. tak uga. Seneng nek aku dicor seneng. Lu gelem ora? Loh, nek aku siap Gelem bae. ora? Loh, gelem nyapa ora gelem? Nah, ya wis. Wong iki konsekuensi, wong bakal iso awake dhewe ya dicor to, Mas. Awake dhewe iso bakal ya dicor. Dicor karo lemah, dadekne siji karo lemah. Lah kowe kok wedi ngopo njajali? Wong ki wis enek ginarsi dhewe-dhewe. Kullu nafsi da'il qatul maut. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembunge ono hadis fafiru ilallah. Lamudeng kowe. Lara lho, cuk. Wanter iki mau. Tajak ngaji ra mudeng iki. Lah kowe kene ngaji kok kono basa Jepang ki lho. Itu apa ya? Masaku. Loh, tajwidmu halus lho iki apik iki tajwidmu ki. Aja dasmu. Iki apik. Lara. Loh, berarti nek lara berarti iki sik urip. Heeh. Nek mati ora krasa, Mas. Kowe roh ya? Ngertos. Saya ati kene kowe. Ribut. Ribut. Wah. Kuwi nyak ngopo to kok ngajak empet-empetan iki kaya. Kowe lek ngomong agama lho. Nggih. Agama ki butuh kesabaran, Nggih. keikhlasan, Nggih. ketakwaan, keimanan. Ah iya no. Saya aku ngomong keikhlasan, Nggih. kesabaran, Lah, itu keimanan. Imanmu kudu kuat. Nggih. Kudu kuat. Ya. Saya tak tekoni. Tak tekoni. Nggih, nggih.
Sengas-sengas ya. Wis to, sampe takon aja itu. Lorot kan iki mau. Mas aku kok Ojo anu lho. Kowe kok aja nopak napuk ngono kuwi. Sik Pak, mau main ning Blitar ora loro iki. Kowe iki mainmu topak tapuk mosok kakangmu sedina kok tapuk ping 5. Mau ning Blitar ora loro ya. Piye yo sepurane. Saya kok luwara nyapa. Cok, mbok ale-ale. Ali-ali ku tak walik. Matuk ngono ya krasa kuwi Ya ya. pas karo jenenge tuk Nggih, nggih, ngono nggih. pas. Imanmu kuat? Nggih, nggih. Kuat imanmu? Kuat insyaallah. Tak tekon sik. Pripun? Kowe mlaku ning pasar Karangdinaya iki. Oh, sering Mas. Dalan kene iki. Nggih, nggih. Delalah ning kono ki nek dhuwit 100.000. Leres. Awakmu liwat ning kono dhuwit 100.000. Nggih. Imanmu kuat ta? Iman kudu dikuatne kol biae. Mbok cukup ora? Tak jupuk. Berarti imanmu ki gak kuat. Kenek duit Kene 100. godho dhuwit 100.000. Tujuane beda. Mergo enek dhuwit 100 timiba ning kono tak jipuk, tujuanku tak pendet tak parini nggon kotak amal. Ora perkara mbok lebokne kotak amal. Ning mbok cukup ora? Tak jupuk. Imanmu ora kuat. Mergo kuwi dudu dhuwitmu kok mbok cukup, Bos. Lho, Iki ngomong agama lho, keikhlasan, keimanan, ketakwaan. bener. Lah iya, Ane sampean nyapa? mlaku. Mlaku ning kene. Ngene terus nemu dhuwit. Enek dhuwit 100.000. Nggih. Yo, Mbok jupuk apa ora? ora. Kemaki. Lah nyapa kemaki? Lah kok ora mbok jipuk? Wis mbok cukup. Iki lho. Ora ana apa-apa ning Iki lho dere ning kene iki lho. Ya, Lah kowe wis njimuk dhisik kok. Cara mbok susui 50.000 tak cukup. Heeh. Blesek. Asine wong loro ki padha bosake atine. Ora ngaji lah penak. Umpama kowe Napa? salat kowe. Nggih. Salat, Nggih. ketakwaan, keimanan, keikhlasan. Loh, Kuwi pas salat. Delalah kowe sarungmu melorot. Terus Apa yang kamu lakukan? ngawur bae wong salat iki butuh keningan nek umpama Kekhusuan. lah yo kusuk. Kowe pas Jumatan dek iki, Nggih. delah sarungmu melorot. Nggih. Apa yang akan kamu lakukan? Ayo dipendet menelak ngisi-ngisini tapi. Berarti kowe iki imanmu khusukmu gak kuat. Loh. Kowe fokusmu iki berarti ning sarung ora ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gerake campur. Lah, Lah wong sarunge mblorot kok iso ra nah, dikok lho. berarti kowe gak khusuk salat. Oh sampean jajal tak Nyapa? balik. Nyapa? Sampean salat terus sarungmu mlorot pripun? Lu tak jaril. Ayo ketok lho. Lho nyapa aku celana no. Lagi sarung. Aku ora tahu bareng aku salatmu kok. Layakno. Lah kowe sarung tok kene njero celana. Celana senam ngriki metetet. Mas aku kok Iki tak juotos kene kok iso. Sanipun jangkep Gus. Lah iya no. Iki ben penak. Kalih iki weh kelas Nih. dulu. Kali niki napa? Sik to ben penak. Oke, ayo. Iki Oke. digaweke sitok, awakmu dadi Gatotkaca, lah kene pergiwa sithik. Nah, ngono. Apa kuwi? Lho iki ben penak kok tiba nyanyi. Ngangge anu ta? Mungkin kok nyanyi terus digandrung iki pindho Gatotkaca. Oh ngene. Gatotkaca. Oh alah. Sapa? Garut kaca ki lek awake gedhi lek cilik ngene iki garut beling. Berarti nek Werkudara kae Werkudara ki lek gedhi lek awake cilik ki werku piye? apa ya ono kok iso. Mas aku. Cobi tak golekke. Oke, apa? Anu pergiwa niki pergiwa. Oh ya kuwi. Nah. Properti le. Pergi wae kena beri-beri lagi. Ya ora to, paling ora pergi wae pokean mangan. Dompet properti le kene coba kene. Pergi wae digandrung Gatotkaca. Mungkin no. Gatotkaca sapa? Mas Jo. Mas Luduk. Gatotkaca ki iso mletik tanpa Lah sutang. niki wae diparingi sewan kok. Mletik tanpa sutang, mabur tanpa lar lho Gatotkaca ki. Pergi wae masa iki? Pergiwa ning ketoke pergiwa iki ngurusi MBG dadi kelemon ini iki. Ngurusi Kowe iki MBG. ngawur kaya. Kakek ndok pergiwa kakek ndok. Pergi wae cantik. Nah, ayo jajal dipraktekne dadi wayang kulit ki disampiri apa-apa kena. Wong ngono ben Sing nyondro panjenengan. enek anu. Kolaborasi. Heeh. Jadi pelestari Sing nyondro sapa? panjenengan. Lho, sing nyondro kono. Jenengan Mas. Kono dadi apa? Niki pergiwa, nika Gatotkaca, lah kula Antareja. Maksudnya nyondro piye iki? Genahno lho. Gandrunge pergiwa kali Gatotkaca. Kocap katalito nalika Nah, semono. ngoten tok mawon januran. Sang pergiwa sampun bidal timik-timik ngapeli Gatotkaca. Alah ki apa? Lah piye? Dialang kelasnya luar negeri barang kok timik-timik iki nyapa? Lah kalau wau nggih menika Gatotkaca gendaan ngono lho. Oh ngono. Gandeng Gatotkaca kalian pergiwa ngen peteng-petengan. Ah, pergiwa kalian Janaka Tumindak cipok.
Iki kan kanca karo pergiwar petuk ya. Nggih. Oke, oke. Jajal sik kene tuh, kawamu tuh. Nah, iso aku lek ngono ya. Anu sih jajal sik, Blindrong. Tapi engko lek kowe tanggapan Mas campur sari aku Saged, jaken lho, saged, sing dalang aku lho kuduan. Tanggung jawab lho kaya Blindrong. Ling glung. Ya dah. Oh, iya. Iya kok kono. Tak jajali sithik. Pas. Jengkaripun lah menika Raden Gatotkaca pergiwar ini sih. ingkang sampun tanjak arsa mrepeki wanita ingkang den tresnani nenggih Sang Dewi pergi karo wa. Yo Gatotkaca. Omong Cak. Yo, risik. Hop. Gatotkaca kaya kena kencing manis. Masya Allah. Gatotkaca ni gagas risike aja kaya bubuk cung ngono to. Dodone buka to. Contohno Mas, Apa? Contohno. Contoh piye? Nggo jogete iki lho. Aku mau joget. Mungkin. Ora sudi. Masamu aku kae kaya aja. Ayo. No. Sing joget contohno. Nah. Loh. Aku ora iso joget ting marane yo. Awas. Wo maca. Ayo. Lah menika Gatotkaca sampun mencorong ndase. Kuwalik. Matane mburi. Kowe iki arep budal sekolah apa piye to? Cepet tak benane. Kuwalik ku lho. Wes pergiwane sawante, nyawang calon bojone sik dipacaki. Kocap katrit. Ayo lho. Langsung tukul brengose to kan kanca kuwi. Hiper. Rene lho. Kok iso ning kene kan kancane. Kowe iki nyapa kok ndak tak pleset barang iki lho. Wis tak omongi. Mosok Gatotkaca mitik kulit gedang. Kok jengat lho, kleru lho. Wis tak omongi. Brengose ngadeg lho. Nah. Pacarana. Kono ki lunyu musale dhek iki bar kesokan solar kok. Domongi solari cacah dhek ngikutah ning kono kowe. Lah, iki lho iki jenenge wayang wong iso. Iki brengosmu dilem apa piye kok? Aja liwat kene. Kene iki nggon solar tok. Dadi sak waya. Raimu banyol. Kowe iki. Kowe iki sing ngebom kene barang kowe ngeblong kene kok kowe ya golek lucu lho jan rumah saku. Banyol. Heeh, omong-omongan. Yo. Suluk sik ya. Sik kok tak gene. Nggih, suluk sik. Nyingkar nyingkur. Lah kok malah bawa kono. Ya. Omong-omongane langsung. Iri kata Sang Gatotkaca kinon.
mapat argo Ulat-ulat. uto Sikile Tekapira Kresna Partamana muji saktinira Om Partamana muji saktinira ucap kacarita nalika semono ucap kacarita nalika semono sang Garwaca sampun pinanggih kalian Jahayu Wara Pergiwa wayang kula aturi omong-omongan Kabarmu apik ya? Apik. Amin sehat toh? Sehat. omong-omongan ki Terus sampean mau kok kene numpak apa? Yen mbak kendaraan. Walah. lek gendaan ning jaba kono aja ning kono rumahku Piye to, Mas? omong-omongane wayang Jadi kok Jadi kon ngomong-ngomongan. ngomong. lho maksudnya omong-omongan iki anta wencana carane omongan cara wayang ngoten Garwaca ya mrepeki sang Pergiwa ya catur cinatur Mandek sira Mas. kuwi omongane cakil kok iso. Katut-katut gede. suarane piye to Garwaca iki Pergiwu. nah Pergiwa. sik kurang gede kurang gede Pergiwa ngono Pergiwa. kurang gede Pergiwa. kurang gede nih Pergiwa. kowe iki gendruwo kok Garwaca kaya rumahku Saya gede saya ngawas ya, Pak. ya omong-omongan sing apik Pergiwa garwanipun kakak. ya saurana wah Injih Kakang Mas. Rodok kenes, Kenes. rodok kenes ngene tak. nuwun kepareng kula matur do Kakang Mas Yo apa to iso? Pergiwa pas omong dikala dibandem karo kancane akhire jeges Pergiwa iki lak enek jarike ning kene to. heeh Ngene. kuwi pinjum Ngene nah. Duh Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisowanan menika. Kula boten saged nderekaken panjenengan Kang. Mbok pilih panjenengan batiniti pirsa. sik kuwi Wis, Pergiwa wis. wayang wong apa ardrep Wayang apa? genahno Ya. ya Pergiwa garwanipun kakak. Kok asam mbok Ora iso nyapa? lemu iki ora iso ngene. Pupule kelet. pasaku kowe malah kaya walang slentiken kaya Aduh. pun wonten timbalan ingkang dawuh Wonten tinawelan dawuh Kakang Mas. Ya wis. ayo ngomongnya tresno to ngomongnya tresno Pun Kakang tresno banget karo sliramu Pergiwa. Kula injih tresna kalian panjenengan Kakang. Mosok Saestu. tenane sik ketoke Garwacane kulino cangkruk medang iki kita omong-omongan iki tresno karo aku Injih Kang Mas. demi Allah. Demi Allah. Wallahi. Ya wis ayo. Ayo Kang Mas. Golek hotel cedek-cedek. hei Kowe iki kok tak susul kok. lah kowe wis ndek omah ning Pringgondani kok dadak golek hotel iki Lho. Garwaca turah dhuwit Garwaca kok kan dhuwit kowe Ning Pringgondani rame golek ning hotel sing sepi. Ben nganu ya Mas ya ben apa ben. ora Situasi ini sasane beda. kasusul tak Raden Antarja Yo, tak tunggu. Diajak Pak Sawatara diajak. Injih Kang Mas. Nalika Nyapa kok mbok gandrung ki. Oh iya. Aku lupa. rumah aku Pergiwane iki lho kaya Aku kadung aku lek mendem iki lanang yo ayu lek. Pergiwane yang ngadeg ning sisih kono Pergiwane lungguh mu Pergiwa lempoh Sopo ngadeg kono ing tak tengahing palagening? Tepengke aku Satrio Pringgondani Raden Garutkaca. Lho, ana wigati opo? Sing takon aku kuwi ana wigati apa teko ning wawan. Aja mbok alang-alangi lakuku, aku bakal golek ramaku. Sing alang-alang kuwi banjur sapa? Yo kene kowe jumangkah ngadeg kono sak ngarep aku kowe. Apa? kita kowe dadi apa Antarja. kaya cakil suarane
Angkrek ini sini-sini. Antarjo. Aku wis terhibur. Lah loro cakil metu ngaku jeneng Antarjo. Antarjo mek kaya Gankaca sak adike. Sumeh kok. Wah, mas aku. Yo. Aku dalang malu aku. Yo. Teko Antarjo piye lho? Antarjo piye? Antarjo. Kowe sapa? Kowe sapa? Gandem ngono. Kowe sapa? Anu, ulune mlebu ning moto ya. Ora apa-apa. Soale wulune gantinen paku. Kowe sapa? Wo padha. Wah, Kowe sapa? mosok lali bendina rong loro ngalor gitu. Tuh. Iki lho. Iki lakon. Lakon. Kowe sapa? Iki lakon. Kowe lho. Kowe Dadi Gatotkaca. Kae dadi Gatotsucadi. Antarjo. Aku Satria Pringgodan Raden Gatotkaca. Beluh. Kowe nolakku. Aku bakal goleki ramaku. Kowe brengosmu ajake kok kalah karo upil gitu. Ayo, kowe nolakku. Aku bakal goleki ramaku. Ram sapa? Werkudara. Lho. Werkudara kuwi ngono bapakku. Ora iso. Werkudara kuwi mono ramaku. Kuwi ngono ayahku. Kuwi padeku. Kuwi babeku. Kuwi papiku. Yo. Iki kok perang ta? Perang. Iya. Perang engko apa sesuk-esuk? Iki langsung perang. Saiki. Kowe bisa goleki bapakmu Werkudara yen bisa nglangkoni bangkik. Yen menawa kowe dadi pepalang aku bakal sing nyingkrehake. Cakile tekone. Aku kaya Dursasana. Bola-bali cakil kok. Yen pancen kowe dadi pepalang aku bakal nyingkrehake. Tentokke kowe apa aku sing temekaning pati. Lho. Aluse. Pampakno dadamu. Pergi wae. Jembarno dadamu. Gatotkaca pamit kalian kan garwa badhe perang tanding kalian Raden Antarjo. Dalem donga pangestu muga-muga aku men. Injih Kang Mas. Kocap kacarita nalika semana sang Antarja ngedalaken wujuding kemayan arsa ambles wonten ing bumi. Ayo. Oh, Loh. Sete kowe ucek-ucek umbah-umbahan apa piye jogetmu ku lho Gatotkaca ngono. Modiar. ambles bumi. Oh. Alasane Antarja iki. Nalika semanten sang Antarja putu kula. Sang Gatotkaca disembur. Melonyo dadane sang Gatotkaca. Gatotkaca. Ayo. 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 Kok ngene Mas? Kok ngene? Gatotkaca kan iso mabur. Nggih. Antarja duwe kadigdayan Antarja ki putune ula. Ula kok. Kulite enek sisike yo. Dhek iso nyembur, ngono lho. Dadi nek Gatotkaca disembur Antarja ki lumrah, ora enek Gatotkaca nyembur Antarja. Ayo, maju Gatotkaca. Lah iya no. Maju. Kalah apa menang Gatotkaca-ne? Wah, maju. Nah, ngono lho. Modele iki kaya ambles bumi sang Antarja. Ambles ne Antarja ana kadigdayane Antarja ki ngono. Gatotkaca kasembur malih.
Nah. Yo, Apik iki fragmene apik. Disembur iso mlonyo. Ya sambat kan kanca iki. Mosok sewengi Ora apa-apa. Mosok sewengi ambles pindho ya. Antarjo ki iso nyembur kok. Iso nyembur, iso ambles. Pomo kowe nunyu antem Antarja kok Antarja ambles bumi, ya ora kene. Anu, iya. aku tak ganti Antarja ya, Bos. Aku Antarja. Kowe dadi apa? Antarja. Antarja. Aku pengen ambles. Iso salin peran. Aku pengen Iso. Iso. Sing dadi kan kanca klitik. Nggih. Oke, tik kowe dadi kan kanca. Oke. Dadi peran iki aja golek menangi dhewe, kowe kudu dadi kan kanca, kowe dadi Antarja. Antarja iso ambles lho. Tuk. Iso, Mas. Ya. Aja anu kowe kan kanca iki iso mabur, Antarja iso ambles bumi. Ora usah diusapi wong kowe calone mlebu lemah ya. Nah, Aja kesedang tandang aku kontur. kowe iki cakil neh. Aja kesuwen tandang ana kontur. Om. Ambles bumi. Bumi. Nyapa? Lek golek banyune ndi, Bu? Banyu. Banyu yo golek dhewe. Kowe iki bondo ta bondo ambles bumi. Ayo Katut kaca munggah mabur. Ana ing awang-awang gimenu pita. Ayo. Bar ambles bumi. Aja mek gereng-gereng tok. Ayo. Muduna. Lah kok kan kanca kok kon dhuwur lebas. Kan kaca mabur kok. Ora oleh mabur. Gedheke mabur, sir mabur bene wong ya iso. Ijene Gatot Kaca apa tukang terop. Kowe kok ya oleh pakaian. Ngosaku. Piye kae? Kan kancane medun ne. Wis bar aku. Nyang apa to? Gak wis. Aja dadi Gatot Kaca, Mas. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Lah nyang apa? Cuaca buruk. Kowe panganan dhuwur ben sabar bledek dasmu. Ngawur tekan kanca ki nang dhuwur ya kancane bledek apik lho iki mau wayang wong ki mau. Apik. Ya mek pertanyaanku sitok. Yo pas apus piye. Sing arep nanggap sapa lek kaya kene iki kan kanca karo Sing nanggap kok gendeng. Ora iso kaya hiburan yo ngene iki. Jare, Dik. Tak jak nembang sing kepenak, Dik. Nembang apa? Lawas ning sik asik. Apa kuwi? Blebes kena. Dik sajake kok ana rempelu kuwi ta? Perlu. Lah iya. Orang pelupah. Nyapa, Mas? Mengke. Capek. Kamu capek. Gatot. Ayo. Wong mbok mimii. Lah kok arep nyandake. Pergi wo. Wis bar kok pergi. Pergi wae. Karo kaca jilbaban ki ngendi kok ya rumah saku. Ya lagune niku ya. Buat warga masyarakat mapan Karangdina ya ora lali tetep didongake seger waras kabeh wargane guyub rukun Mas Kluthuk. Amin. Kabeh manggiya karaharjan bersih dusun menika mahanana karahayon. Dusune resik saka Sambeka Lado saka Balak Pendulan Denda Trimala. Wes tinapuk malih sang Gatot dening Sak Dewi Pergiwa. Sedalu raipun kalih. Kudune ngene lho. Ora lho kok Pergiwa KDRT kaya. Masih sayang padamu. Dhuwur nadane. My darling, I love you. Penak. Ngene pen. Lah ngono lho deloken. Wis pen. Lah kok mbok keke aku ngopo? Anu kasar KDRT. Rumah saku. Suwiwi kundi. Iki mau tembake apa iki mau mlebes Nanti ya. kau mlebes, Mas, Gareng. Iki ngene Mas, Dalam, kritik dalam. tak selingi sik. Nggih, Menika nggih. pundutan saking sing ingkang kawogan nggih menika Pak Haji Nggih, Subianto. nggih. Untuk Pak panitia Bianto. penyelenggara buat para penonton juga para masyarakat Laras. semuanya nyun lagu ka lho. Sinarengan. Oh iya, saya. Ya iki ben ditembangke mboke cacah iki. Kene jumenenga Oh niki sinarengan. mbok wong akeh.
Mboke wong Kowe akeh. cah-cah ki anak-anakku. Oh, alah, Mas aku lha kowe termasuk anakku apa duduk? Berarti kowe dudu bocah, ngono lho. Wong kualat. Yo ngadeg kok kene. Tembangi sinarengan ya. Nggih. Buat dulur-dulur iki juga tidak lupa Bu Kasun. Bukasun nggih. Kasune Pawestri. Lah, Bu Nggih, Agus wis. Ernawati. Wis lurahe wedok, kasune wedok. Heeh. So RT RW ganti wedok kabeh. Heeh, mulakno ning kene aja sok muni hidup wong lanang. Kene sing kuwasa wong wedok. Iso cilaka. Modar kowe. Ayo, Sali. Heeh. Yo, Sina. Kene, kene, Rengan. kene, kene. Menika Pak Haji, Sultan saka penjaring Menulyo ngono Pak Haji Subianto juga panitia penyelenggara. Ing pengajap tembak iki narya donga. Nggih. Muga-muga warga masyarakat tansah sesarengan to sayuk saya kapti bangun dusun Karang Dinoyo saku sakutuwe. Kula niku lek kalih Pak Biantonis kaya aduh kula Wah lho, tenan penjane menika memperjuangkan seni iki luar biasa. dari tahun 2005 2000 Ya, pokoknya tahun 2000 lah. 2000-an niku lah. Mereka mekaten cah bagus. Nggih. Nyuwun pangapunten ngagung perkara tetembangan itu digoleki wektu sing luwih prayoga. Jane si akeh sinden sing urung nembang ning Nggih. kabeh tak tanjake salok nggon wanci gara-gara. Niki wau nggih Jadi, wonten Pak heeh. Suyut saking Kalimantan Tengah Oh, rawuh. ngaten. Nggih. Nggih. Mangke nyuwun gubuk asmara titip dipun tembangaken wonten gara-gara nggih. Oh nggih, nggih. Pak Penggemar Suyut, penjen- Pak Suyut. Nggih saking Kalimantan Tengah, penggemar panjenengan Nggih, nggih, nika kabare anake Glowo senes nggih. Suyut. Menika lepat nyuwun pangapunten tetep diungake sareng dinaya muga-muga tansah mangke baldatun thayyibatun walaupun gopur. Nggih Kang Baku. Heeh. Derek-derek ndedonga, derek-derek mangayu bagya. Kula pribadi kalian Mas Mbok Beli sowan wonten masyarakat Karangdinaya kirang nuju prone penggali nyuwun pangapunten ingkang baken kula namung titip peling. Aja sok rumangsa sugih. Nggih. Ning rumangsa nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Lah. Aja sok rumangsa duwe ning ilinga marang wong sing ora duwe. Heeh. Tur yang paling penting aja rumangsa terkenal ning ilinga nalika mbiyen akeh wong sing urung Perjuangan. Nggih. Nggih. Kula alhamdulillah mugi-mugi sedaya barokah. Insyaallah ridho lan hidayah mayungi kabagyan kamulyan kalian masyarakat Karangdinaya sedaya. Amin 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 amin. Rebut cukup pangon wanci bagus. Amin amin amin.